single. Barang antik nih berproses. Cantik, cantik, cantik. Sekali foto. Ing kutha Lumajang wonten lare estri asmanipun Naila. Rumiyin keluarganipun sugih brawu. Nanging amargi bapaknipun bangkrut lan wis ndono umur, kawontenan ekonomi dados melarat. Naila lan ibunipun pindah dhateng Kecamatan Pasirian, Desa Selok. Bosen aku rek, tak nelpon Naila sik ngajak dolan. Halo Nay, ayo dolan tak susul. Halo Mel, tapi aku orang nyekel duit, tapi ayo wes lah njaluk duit ibu. Ya wis aku OTW tak susul ya. Nay. Iya Mel, Ayo kena budal. ayo wes tapi terus nang ibu kuning salah juga duit ya. Ayo wis. Sik yo Mel, tadi kene. Dalem yo. Lah, bapak tolong kali Amel Londo niku nyotrek. Punika namun cekap kangge tumbas uwas. Kula Bu wonten nyatrane. Duka ora usah tumbas uwas e, Bu. Novel iku bukannya Amel karo Naila ya? Lah iya Fir, ayo diceluk. Mel, Nay, rini ya. Wes mau ah. Iya. Kalian perlu nggak arek nih? Umay wis koyo ngono, koyo sak putih mana ya? Iya, Ambek labu, ambek TikTok ya. TikTok ku FYP ya. Lah aku ya asline omahku sih ndak koyo aku sih, lah omahku dhewe ya apik ngono ya. Lah aku ya ndek omahku wis gede, pacaranku ndak kurang-kurang, manganku ndak kurang-kurang, duitku tur-tur ibuku ya nang TKW terus. Dadine aku ndek kene iki dhewean ngono lho. Omahku ya gede, dan aku jalan-jalan itu ya bebas, ndak sing ngekang. Masuk kayak kalian kan? Jajal sik tak delok nang Naila. Mel wis jam piro iki ayo balik ayo. Ayo selak sore. Besok ayo wis nang ya. Jadi ya. Sik ya. Iya, jadi. Sakmarine nongkrong, kisuke Velin kepo ning omahe Naila. Ternyata iki Umay Naila, nggak saat itu dia ngomong di tongkrongan ini. Mana apa nih? Mana itu semua? Kamu tuh ini kan wis ngomong di tongkrongan itu kan nanti kawe. Di nyapa sih Valen kirene barang? Fir nari yo, ambek koncomu sing jenenge Amel. Iya, Velin. Akhirnya kebusukan Naila kebongkar. Ternyata ibu ndak kerja ndek TKW. Ndak suwe ibuke Naila mulih teko sawah. Iya, sak Nggak sampean tak ngapurani ini ndak dibarani ngono maneh. Nggih Bu, kula ngapunten nggih, kalian nang lenteng kula ngapunten nggih. Nek kula wis liyan areke.